Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahin, amma ba'du. Para sesepuh dan sepuh, bapak-bapak, hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan saged sami-sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengaosan menika. Saperlu berusaha ningkataken keimanan, keislaman kula lan panjenengan sedaya. Insyaallah mangke badhe kita waos sesarengan, kita kaji sesarengan kitab Al-Hikam dening Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ananging kangge pertemuan ingkang pertama menika langkung rumiyin badhe kula aturaken setunggalipun pengantar. Sekanten kitab Al-Hikam menika yang dipun wastani rekaman laku, rekaman rasa dening ingkang nyusun nggih Syekh Ibnu Athaillah. Mila sampun sakpasipun menawi saderengipun perlu wonten setunggalipun pengantar supados mangke menawi sampun dumugi lumebet wonten ing pembahasan kitab Al-Hikam mangke insyaallah boten kedadosan tumpang suh pemahaman kula panjenengan sedaya. Pertama ingkang badhe kula aturaken inggih menika ngingingi soal tasawuf secara umum. Inggih menika tasawuf ingkang dipun lampahaken dening para ulama salaf. Menika akhir-akhir kathah ingkang mempertanyakan sakjane tasawuf iku sumbere kok sangka Islam apa ora. Kadang-kadang wonten ingkang mencurigai praktek-praktek tasawuf menika niru dhateng agami-agami sanes. Wonten ingkang nuduh praktek tasawuf menika sampun melenceng saking ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika sedaya lumrah. Jalaran barang niku lek edi, barang niku lek apik, niku mesti akeh sing imitasi. Jadi kan kudu enten merek napa ngoten nggih. Sing terkenal ngoten gudang garam. Lho ngoten niku ditiru bungkuse man nggih niru ben kaya gudang garam. Mungkin enten merek napa mesti enten sing niru lah. Ketika orang meneliti ketepaan sing diteliti niku sing pasing imitasi niku terus nyimpulke oh lek ngono tasawuf niku melenceng. Mergo ketepaan tasawuf sing imitasi. Niku kata kasus ngoten niku. Mula saking menika perlu sepindah kalau panjenengan mempelajari tasawuf niku ngangge napa? Napa ta mempelajari tasawuf niku ngangge kekuatan ilmu. Dalam arti pengetahuan, itu ilmu pangrasa ya, pengetahuan sing niku biasane ngangge alat pengamatan, observasi, terus enten hipotesa macam-macam. Napa ta ngangge kekuatan batasan-batasan hukum akal, sing akal niku selalu bertanya-tanya tentang sebab dan akibat. Sing akal niku selalu ingin meneliti dan lalu menyimpulkan menggunakan beberapa term bahasane wong sakniki. Napa enten ungkapan-ungkapan, kesimpulan-kesimpulan digabung kesimpulan-kesimpulan akhirnya digabung-gabung jadi kesimpulan akhir napa model ngoten.
Contohnya umpamane saben wong kuwi mangan. Saben wong niku mangan. Niku data awal. Data kedua, kewan-kewan liyane wong iku ya mangan. Terus disimpulno, lek ngono wong iku padha karo kewan lah. Kesimpulan wong padha karo kewan. Niki jenenge hasil analisa akal. Menawi bahan awalnya pun melenceng dan cara menyimpulkannya sudah salah, maka kesimpulannya pun terjadi kesimpulan yang salah. Napa tasawuf niku ajeng dibahas kangge cara niku. Enten maneh kekuatan ketiga sing mungkin serodok pas. Kekuatane menungso niku sak liyane ngerti, sak liyane nyimpulne nganggo akal, menungso niku gadah sing jenenge roh. Roh niku nggih roh nggih. Napa nggih? Istilahnya lek umume nggih akune dewi-dewi. Golek diarani roh niku dimaknani nyawa. Niku isik diakoni nyawaku. Berarti dudu aku. Ya. Roh niku nggih roh jati diri kemanusiaan. Sing niku seringkali pikantuk semacam pencerahan. Moro-moro rasane ngerti. Contone panjenengan lek diteliti pemane akal niku takok. Mulai kapan sampean ngerti eneke aku nih sampean? Cobi, jadi ngangen-ngangen. Mulai kapan sampean kok kenal sing jenenge aku? Niku mboten iso jawab krana niku isyraq, pencerahan. Akunya sendiri tahu tentang aku itu sendiri dan itu tidak pakai akal. Berkolek pakai akal mesti lewat penelitian. Lewat penelitian ngoten tak iso nemokne oh iki aku lho ngoten. Mane sok-sok pelawak niku sok banyol niku mergo melenceng saka umume wong mikir malah muni aku ndi aku ngono. Lho ning ndi kupingku lho tunggale ngoten niku. Niku krana niku sesuatu sing pun isyraq sing pun jelas ora usah digoleki wis enak. Aku niku lah. Niku sing nampa pengertian tentang onoe aku niku wau jenenge roh. Prosesnya pakai isyraq utawi ilham. Saterusipun menawi kalau wau sampun kita bicara ini masalah ilmu dalam arti pengetahuan, jelas ilmu sudu ilmu jurus, sudu ilmu 8 dewa, jelas ilmu niku maksudnya ilmu niku pengetahuan, tahu. Menawi kula panjenengan sedaya pengen nglebeti ilmu tasawuf dalam arti tanda kutip alam tasawuf itu sendiri menggunakan ilmu atau menggunakan pengetahuan, maka yang namanya pengamatan tahu itu sendiri, tahu itu hanya bisa mengamati kulit dan penampilan bentuk saja. Akhirnya enten sing nun sewu kebliduk tasawuf iku ya lek wong gelem nganggo sarung serodok kumel, klambine nglinting, ambune ora patek wangi, kupluke nyadam mabang suwe ora tau ganti, nggih. Sarungan ngisor dengkul. Niku jenenge bentuk penampilan lahir. Terus niku diartek ya iku tasawuf mesti kebujuk. Ya niku, tasawuf niku duduk niku. Tasawuf niku duduk wong sing nganggo sarung sing elek-elek terus moh numpak sepeda motor mlaku terus. Niku mboten niku tasawuf. Walaupun mungkin nanti ada beberapa suatu keadaan si murid tasawuf itu kadang-kadang karena suatu pelajaran dia harus melakukan hal seperti itu dan itu tidak selamanya. Mungkin melalui proses itu juga bisa. Tapi bukan itu tasawuf. Nah, itu bahayanya ngoten nek kula jenengan nyimpulne apa-apa mung sekedar delok jarine kabare terus niku mengke mesti kebliduk. Ini ibaratnya mung kaya wong delok ceritane ketoprak nglakone Sunan Kalijaga dan mergo ndelok ini ndelok tampilan
tidak delok Sunan Kalijaga, akhirnya ngerti ini mau bentuk wadah yang ditampilno pemeran Sunan Kalijaga niku terus kebliduk. Ya itu loh Sunan Kalijaga. Padahal itu hanya pemeran Sunan Kalijaga. Iku bahayane wong sing mengamati tasawuf ngangge pengetahuan. Lajeng enten malih sing mengamati tasawuf ngangge akal. Artinya akal itu pakai hukum akal, logika. Pakai kias. Damel napa? Hukum-hukum logika untuk menyimpulkan suatu kesimpulan. Maka nalikane kula panjenengan menggunakan akal untuk memasuki lautan tasawuf yang tak terbatas itu. Kalau kita memasuki taman-taman indahnya tasawuf, lalu kita menggunakan akal yang serba bertanya dan mesti letterlek saklek. Nek iki nek A mesti kesimpulannya B. Nek A gandeng karo B arep muncul jenenge C dan begitu seterusnya. Niku pol-polane pol kemampuan akal itu hanya mengamati materi lahir. Senajan materi lahir niku kenging tinggi bahan awal pemikiran akal niku piyambak. Contohnya niki ana biting siji, ana maneh biting maneh siji. Terus sampean amati disimpulke biting siji dijejer karo biting siji kesimpulannya biting loro. Niku akhirnya terus dienggo pedoman senajan bitinge wis gak enek, akal pun mlaku dhewe. Siji ditambah siji mesti loro. Karena napa bahan awalnya kan materi. Lah mongko sing jeneng tasawuf itu bahan-bahan yang dipakai pemahamannya bukan material, tapi langsung itu sesuatu yang gaib, ya, sesuatu yang gaib, sesuatu yang begitu luas di alam awang-awang ibaratnya ngoten, sing tak terbatas. Niku lek ngangge akal, akhirnya mengke cara wong ngoten pengen mengarungi seluruh dirgantara, tapi piyambake namung ngiberno layangan ngoten tok. Napa nggih saged gayo? Mboten saged. Wong sing wis canggih ngangge napa kongkot mau iso rutuh nggih. Nggih nggih. Ngene lah ngoten. Pesawat paling canggih kongkot iso kecelakaan. Napa malih niki soal alam di balik alam kemanusiaan itu sendiri yang itu terkait erat dengan nurun nubuwah, cahaya kenabian, alam wahyu, alam gaib, alam inti manusia yang itu sendiri, manusia itu sendiri adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Nek niku ajeng dipahami nganggo akal, maka yang terjadi adalah penyempitan persoalan manusia itu sendiri. Dan mulai saking menika kangge memudahkan dos pundi sipados kula sedaya panjenengan menika saged memahami tasawuf. Ya ampun nganggo alat sing remeh-remeh. Begitu luasnya tasawuf sing mampu saged ngrasakne tasawuf niku namung manahipun piyambak-piyambak. Mula mangke wonten ing kitab Al-Hikam. Insyaallah mangke badhe dipun paringi pinten-pinten penjelasan sing mungkin bertentangan kali kesimpulan akale wong umum. Kesimpulan akale wong umum sing salah niku dudu akale lak jane, tapi bahan sing dienggo nyimpulno niku lho kurang pas. Bahan sing dienggo nyimpulno niku kurang pas. Contoh niki contoh sing mbok menawi teng pengawasan sanes sering kula aturaken. Contohnya ngeten. Wong sing usahane sregep niku sing akeh sukses hasil dadi wong sugih. Anak wujudan jenenge usaha ikhtiar, ana akibat, anak sebab jenenge usaha, ana akibat jenenge sugih. Karena bahan ini ki akal nampa, terus nyimpul lek ngono muncule sugih kuwi sangka usaha.
Karena akal niki namung ngerti niki. Akhirnya sampai teng putih-putih niku akal niku terus berperan lan ngampanyekno suasana niki. Nek kowe gak gelem nyambut gawe gak iso sugih. Nggih ngoten nggih. Sampai lan duwe anak melarat di sene lho kowe ora gelem nyambut gawe. Nah, niki pun mboten pas. Sing hubungannya kali soal tasawuf. Kenapa? Soalnya tasawuf itu berawal saking pemahaman iman. Sementara iman jelas rukunnya wonten 6 termasuk sing terakhir niku wabil qadri khairihi wa syarrihi minallah. Ketentuan seluruh kehidupan ini ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara pekerjaan, usaha, ikhtiar, ngamal, ibadah itu adalah perintah. Nah, niki sing kadang-kadang karena awalnya pun mukadimah pun keliru. Antarane nyambut gawe karo sukses niku dianggap saling berakibat. Niki rancu tadi. Terus pundi? Akal iman mengatakan bahwa soal sukses tidak sukses, tekane rezeki niku pandum peparing saking Allah. Titik. Niki bahan awal. Bahan kedua, pekerjaan, amal, tumindak, ikhtiar, ibadah, tumindak ibadah niku perintah. Jadi munculnya benten-benten, munculnya pandum niku saking takdir, munculnya tumindak niku saking perintah. Niki dhewe-dhewe kabele, lek niki disambungno konslet. Nanti kok konslet, orang akan melingkar-lingkar. Akibatnya napa lek wong niku konslet dalam rancuan tatanan iman itu, akhirnya hidupnya hanya melingkar-lingkar dari satu usaha ke usaha yang lain, dari satu usaha ke usaha yang lain, akhirnya pol-polane pol oleh-oleh menamung batas takdir sing diparingi Allah. Mula saking menika nek kula panjenengan nampi nikmat niku jane mboten krana saking usaha. Mboten saking usaha. Soalnya lek endi usaha kok mesti hasil, niku lek ngono ora anek wong gagal. Ya. Secara kenyataan kan pun salah tadi itu. Tapi ternyata akal niku karena kebujuk dening nafsu sing ngoyo pengen ngrebut takdir niku wau. Kadang-kadang kebujuk niku wau melingkar-lingkar dari satu titik kerepotan ke kerepotan yang lain. Terus sementara dia nggak akan dapat rasa tentrem sedikit pun. Mergo napa? Pada hakikatnya nurani, rohani kemanusiaan itu adalah sesuatu yang luas tak terbatas, sementara yang namanya akal itu punya rancangan yang sangat terbatas. Akibatnya malih nalika wong niku nuwun sewu kemlelet. Cara wong Blitar kemlelet, cara wong Jombang kemlecak. Kemlecak. Berusaha untuk membatasi, mengatur perilaku manusia dengan hasil akal, maka yang terjadi adalah benturan-benturan sosial. Mereka uang niku enten malah unen-unen cara Blora Jawa Tengah siji silit siji anggit. Angger uang niku duwe pertimbangan sendiri-sendiri. Perilaku orang itu ditentukan oleh kemauannya sendiri-sendiri. Nah, akal itu punya penemuan sendiri-sendiri. Lah kok ada penemuan akal seseorang ingin mengikat orang lain, pasti terjadi kegagalan. Contohnya, komunisme gagal, kapitalisme gagal. Dia nota menungso loh, tujuannya kapitalisme sing ingin menguasai mungkin bisa, tapi ingin menentramkan kehidupan dengan model kapitalisme, sosialisme, itu semua akan gagal. Mergo napa? Manusia itu rahasia Allah. Karena rahasia Allah hanya bisa diselesaikan oleh aturan-aturan Allah itu sendiri. Jadi akal menungso kok ingin berusaha untuk mengikat perilaku manusia, niku jenenge akal sing terbatas ingin ngatur sesuatu yang tak terbatas. Tidak mungkin itu bisa selesai.